nawit nagko kanta kemenaso palitakon yakso sopo parajeko ngendidhang kamu yakso kan tampuh meragu cenengku dadya kolosar koro kekesatan Prabu Bekono Suro soko projo sipungkungkulo parang sedang bos ketakit mangkai suku kedeping itu kerenteking nolong walat talau rakenu wajot kudu bali tutu wataing sadro yang kudu bali walat talah impres lak Parisane pro yakso kowe. Nadyan rangkepo sayuta aku ora bakal mundur sampecak yakso. Walah talah. Wani karo aku, Gus. Sing tau dene apamu yakso. Iblis laknat keparat. Tatap kemuto brodol ususmu. Thank you.
Kepala kau matur ngeroten ngerso paduku sasampunipun kula jejagi tapel wates negara Pancawati wonten pangamuking tumenggung saking dikungkung pura ngawau badhe Bupati Rama Wijaya kaya mangkon iki lajeng nyoto sampun kap rampungaken dhateng para rewanda tumenggung kula wau kula tanglepi sapa sing ngongkon marang kowe lajeng tumenggung kula wau badhe paring atur dhateng kula Raden ya Anoman satengahing matur kula wau adadak rawuhipun Raden Dasa Wilukrama mejahi tumenggung kula wau pranyoto kahanan iki samsaya ngekirisi awet opo cetha yen to dosa Wilukrama mono nganake sesambungan kelawan turasing Indrajit ya kang aran Prabu Begana Suruh ratu ing praja mikungkung pur mula to mula Anoman yen to kahanan iki bakal tak aturake ana ing ngarsane Koko Prabu Rama Wijaya. Aku mono wedi lamun to aja-aja ana pandhakmu saka kakang mbok Ratu Rekyan Sinta kang ngira-ngira lamun to jeneng ingsun kuwi mono ratrimu lan awel yen to pangwaseng praja Pancawati kaparingake dosa Wilukrama akamangka dosa Wilukrama kuwi kang gawe cidraning Koko Prabu Rama Wijaya mula Anoman nggih wonten dawuh kasigek sawetara oleh dhisik dimong rasane Koko Prabu
Rama Wijaya lamun tono dina kang prayogi bakal dadi ature ana ing ngarsane Kaka Prabu Rama Wijaya Anoman. Oh, mekaten Raden. Ayo enggal-enggal dakanti kundur ning Praja Pancawati sowan ing ngarsane Kaka Prabu Rama Wijaya Anoman. Amung dhateng mangestaken dawuh Raden. Kula dherekaken. Mula sih kinyis-kinyis nom dhewe cilik dhewe wis. Ning ora sah kowe ora sah bingung. Sanajan awake dhewe wong loro tuwa-tuwa ya to. Dheweke metu nom ning ijen. Heeh. Tapi pomo duleng wong loro ya kalah. Iya, kowe to Mbayu kuwi lho. Kowe kudu karo wong tuwa kuwi manut. Lah, manut nurut. Sendika dawuh. Lho iya. Iki ora pas, pase ban ning ketoprakan. Bakune ngene gandeng iki nang kene nom dhewe ya to. Ya to iki nom dhewe. Aku ki tuwa dhewe ya. Mudeng to sebab aku ki ora dituwake ngerti-ngerti ya wis tuwa ngono. Ora njur dikarbi dadi tuwa. Kowe ngerti ora nduk? Karepe. Sadar diri ya iya ya. Karepe ngerti ora? Mengko gawean sing dipasrahke karo Mbak Yumu ki engko dititipne kowe yen ndek iki ning ngene iki ngakune tuwa. Rodok maju, rodok maju, rodok maju.
yen bab gawean. Kosek. Yo aja mati kantono. Apa wis ditimbali Bu Ati? Wis to kuwi lho. Kenanangan lho. Melu aku. Mangke menawi sampun rampung kemawon menawi nimbali. Menawi wonten mriki pekewet kula. Kowe iki lho yo karo sing lenggah ning yo lho. Bu Ati dadi arep iki lho ya awas-awas meneng nggih to lenggah Bu Ati ning ndi? Kae lho. Sing ndi? Kono. Hah? Kowe kuwi lho. Pekewone. Ora kena duding. Ora kena duding to. Lah ya, baleni meneh. Iki yen bab gawean ngakune tuwa. Mengko yen bab menehi pitrah kae, dhek ngomongi enom, ben ra metu duwite soale. Aja ngrembug bab kuwi. Lah piye? Gawean kuwi didum rata, ya to? Heeh. Kowe saisah mbah-mbah, sithik dhewe. Olah-olah, jane padasan, nyapu. Lho kok akeh dhewe to? Kowe ya aja ngulu awake cilik lah mbokke gawean sakmono akeh ngono kuwi iki lho. Iki sesuk bagian training. Oh, training iki kudu lulus kabeh ya. Pinter, nyiseni padasan, kuwi kudu mbok resik-isik. Banyune ya kudu bening ora nek butek ki renek kewan-kewane kae. Wis bener dek wingi. Kurang bener. Okay. Bener kurang bener. Bar diresiki resik to. Kae sing digo sumpel kae dicopot. Dadi pas diseni, Grojok terus. Ora kebak-kebak. Grojok terus. Lah saya akeh sing limung ngangsu. Saya gotot kaya aku ki. Kaya ngene iki. Grojok ben padha to. Genah iki. Oh, biyen cilik juara apa? Angkat barbel. Barbel pirang kilo? Sak ton wae. Ora. Kuat to. Bakune awake dhewe iki ra kerasan. Bendorone awake dhewe iki karo awake dhewe iki yo gemati. Nyah nyoh nyah nyoh. Ngerti ora? Enek opo-opo ini dundang. Apa itu? Orang mau nyah-nyoh. Iya. Sak-sok. Oh sak-sok. Sok yo ngei sok yo ora. Sok ngono ta. Alah, lawang maringi terus yo buat bangkrut. Dina abdi sakmono dikelompokke kabeh ngono. Ana wong 20 sing diwene piro? 5 apa 10 ndek wingi kae? Sing teko 20, sing diwene 21. Loh, ora. Lah sing siji piye coba? Aku double. Oh lah. Kok marok toh yo. Yo koyo tak wenehi kuwi nek wis entek njur ngono wingi kek bagianku kek sing dobel tak dum karo kowe separo menengo wae iki ra tak wenehi yo yo aku ditimbali dhewe wingi wis diwenehi kowe rung etuk to diparingi malah punjul lho nek malah glendam-glendam ngono sapa dulu buati iki ngene beda sing dirupi piye ngene iki lak sing jenenge awake dhewe iki nderek bu iki nderek ning gone sinuwun Prabu Rama Regawa. Bendarane awake dhewe iki nyanyo lunga ndoro. Bambang ira. Awake dhewe iki klebu GCM. Apa kuwi? GCM kuwi? Awake dhewe gerombolan cah Magersari. Kok gerombolan cah Magersari? Lha piye to? Gerakan cerdas memilih kok gerakan cah Magersari piye to kowe iki? Lah Bu Ati mau sore nimbali aku ya kuwi tibake kuwi lah ngerti ku pokoke GCM kuwi kudu metu aku ya GCM tak utak-atik dhewe kuwi gerombolan cah Magersari lak kelebu awake dhewe. Terlalu kreatif kok yo. Jebol apa mau? Gerakan cerdas memilih lah. Wah, iki ngene. Yen nyanyi gerakan cerdas memilih ya to. Kuwi tegese cerdas memilih piye? Awake dhewe iki duwe hak memilih. Iki kudu gunake cerdas iki mau kudu milih. Ora kena golput ngono kae. Ora golput. Lah kuwi iki kudu dikandani iki. Iki lak klebu pemilih pemula. Lah iki anu lagi anu pisanan dicoblos. Kuwi dicoblos pisanan to? Lah piye? Apa sih? Anu coblosan kuwi nek aku lak wis melu coblosan bola-bali. Ya jelas aja ngono kuwi. Lah iya bahasane. Pemilih pemula. Jenenge iki lagi arep nyoblos pisanan. Lah ngono karepku padha lambemu kuwi to. Dadi pisanan arep milih iki kudu gunakake sebagai apa kaum muda ya. Ya. Kudu gunakake hake sebagai warga negara sing apik. Iya iya kudu. Ya to. Kowe ra milih rugi. Pangapunten, sampun rawuh kok ya ora ketiga lho penjelasan. Saking aluse tindake ra krungu awake dhewe kok jah terus. Yo nek rawuh ki yo ngendika ngono lho. Pak Dukuh menika kados pundi to? Mbok ngomong aku. Kok ya ora celuk-celuk ngono yo yo. Iki pas awake dhewe ngecebel ngene iki. Cuwis ngono kok ndoro lho yo. Awake dhewe nyuwun pangapunten, ndoro. Nyuwun pangapunten. Ya sok malah ngomong wengko tak potong blonjo mulu. Meneng sik.
Nyuwun pangapunten, Ndoro. Niko panci rayi kula kali Mbak Yu kula niki kados ngeten betet 1000 ngeten niki. Anu, badhe paring dawuh sampun siaga menika. Badhe ngersakaken menapa? Blonjo dateng manca negari nggih saged. Terus aku kudu dawuh kapan? Oh, nggih sak menika saged. Sak menika saged benjang. Benjang nggih menapa? Badhe menapa? Rumangsaku para mban kok padha kemrecek sak karepe dhewe. Lah kalau wenjang dipun sarapi kates. Wong ngerti yen to bendarane wis prapta ing kene kok malah padha regecek. Lha nika anu dateng andhap napa anu dawuh dateng mingke. Sampun lenggah lho nika. Mboten saged nyatet nika mengke. Kudu tanggung jawab. Wis siji kuwi pokoke. Terus pundi nika sinuwun? Abdimu iki kepiye tok kabeh? Lali marang Subosito iki kepiye to Sinto? Lah piye Subosito tata krama. Nek karo gandung rem-rem. Arom gandung merot kanan kering praptaning dasa krama. Ratu ne ratu tomo pati pati linuwe pro kaulo tiasraharjo oh. Sinuwun Prabu, kula kepareng dateng pepungkuran rumiyin je. Yo kono tak lilani. Tarak isi parengke, je. Los kan komamik, enteni yo. Putraning Sun Kulub Dasa Wilukrama. Nggih. Kula wonten timbalan dawuh, Rom. Tanpa tinimbalan jeneng sira sowan. Oning Taman Praja Pancawati ana wigati apa, Kulub? Nggih. Waleh-waleh menapa sowan kula ngabiyantara wonten ngrasa waduka. Sejatosipun badhe kepengin sanget ngrembak bab perkawis paduka ingkang badhe njumenengaken nata pun putra paduka menika Rama. Yo yo putraku Dasa Wilukrama ora-orane yen pun Rama iki bakal cidra ing janji. Nggih. Mengko yen tiba titi mangsa kala mesti bakal ingsun wisuda. Wah. Rancangan kang sekawit jeneng sira bakal tak wisuda. Ing dina Buddha Jenar tegese dina Rebo Kliwon nanging emane yen miturut neptu Rebo Kliwon kuwi jebul neptune amung sedhithik Rebo kuwi 7 Kliwon 7 tegese mung 15 nggih mula saka kuwi aja sumengko pangawak bajra aja kesusu. Besok yen wis tiba dina Setu Pahing neptune ana 18 merga Setu kuwi 9 Pahing uga 9 kajaba saka kuwi kulub Dasa Wilukrama jebul was melang rasane pun bapa bakal misuda jeneng sira yen to nganti ora trep anggonku milih dina ing mengkune bakal ana rubeda nanging parandene reh ning ingsun kuwi jring nalendra awit ana unen-unen sabda pandhita pangandikaning ratu kuwi tan kena wola-wali sepisan kudu dadi ingsun kepengin wisuda saiki tak wisuda besok tetep tak wisuda kula kang saka kuwi kulub ngenteni dina kang prayoga mengko bakal luwih becik anggon wujud meneng supaya pinayungan dening Jawata kang karo jagat. Oh nggih sampun terang terwaca menapa ingkang dados pangandikan paduka. Wis lega atimu kulub. Nggih. Sinta. Apa siat dimathuk apa kang dadi pengendikanipun kakang iki mau? Mergo rasaku ki rada wasu melang. Ya, ngomong derek ngerso padu.
ini kono ayo tak dere aki ngelermake saliro sawatoro ya ayo wis kulup pun romo bakal ron sawatoro ini gih mangis rakit kong iki wektu kang prayuga aku bakal nyidro anane pusakane Kanjeng Rama nuraswe meneh dasa wilukrama bakal kelakon setyane